Gatut Kaca iya Tetuko Harimpat Mojo Guru Handoyo Sinayoga wah akeh menjenengi yaksa sapa jenengmu para marang lakuku para meneh Guru saka kayangan Sitra Gantamayit putrane Ibu Pandya Batari Durga Haran Raden Kala Durgangsa iya mau piyaka sawadya para tak liwat kowe ora wajib kembali wani marang aku kita dene apamu ya glak limpahmu parang bidaling Prawadya Pitenono
mandaring perwadya kang lumampah kumpul sajujur lan totok panjaro ing Prawadya sang pembita sang Hyang Prawadya saking Ndrawati wigantos nderek parang jari sang Prabu Kresna gentos nusa pangkat ingkang patang memadani blangkung wonten marga Mandono Saya wonten dawuh Raden lan kabeh Prawadya wonten dawuh Detyaka Tarimurda wonten dawuh sawetara padha nderek jengkari Kanjeng Ibu Taridurga ingkang nganti marang adiku Yai Prabu Diwasrani munggah marang Kayangan Jundring Saloka ingkang wigati nuhoni penangising Yayi Diwasrani nyuwun para krama dawuh lawan majaning para brama sing jenenge Betari Dresana Wanaka niki mawanti-wanti sabdaning Kanjeng Ibu Pandya Batari Durga angkul lajur kabeh kadalan rumeksa rajaning Praja Tunggul Malaya lan kaping pindhone Ibu paring dawuh sawanci-wanci karo kumule bating pendosakane kudu dipateni
sabab nek ora dipaten mundak ngalang-alangi marang kesane kadang diosrani oh ngaten iya mriki sedika ingkang mangkul wadya bajingah ayu padha tumata anggelar baris sedika kanggo dedya kala tarimulba nuwun wonten dawuh saling kapawadya yaksa baris pekajangan mapaning madaning alas sewanci-wanci loro kumule batin pendhawane kudu dipalpeni oh inggih ngestaken dawuh Raden Kala Durkongso yen samapta ingkang kabudal iki patih Mandura Sraya saweg podhekaken Raden Jagam sing langit kelap-kelap katon lirikin janging sang maweh lambu sabarang katulung mugar moyak mayik saking bias bali urungaris hanggandrung Haris mitra pamoyo pangen apes ngomong sayang maring sun waduh durung nganti adoh nglumaku kepanggul batas kastapan waduh gede kaya prasiku tak japok iki ngareng manik Gus manik aku takon kelawan kowe sapa jenengmu dibilangkan opo perang nyang aku kumalan cangwang wae durung aku ninggal marang wataking Koko Rama tambu barang aku bertakon sapa jenengmu iki nanggal waduh takon balik takon opo abamu Soe Kraton Tunggamaya Temanggung Mandalawati aku Mandalawati iya sapa kowe Sempono Ndurwati Setyaki jenengku Setyaki ya Bima Kunting bang laku yang di seminggu tak gue liwat warna tak sahabat ngasih latah Ndurwati untuk macut orang itu ya macut kena macut ini tinggal sirahmu aku wani marang aku di kancamu koyon Setyaki kadang podo orang ben becik esok hamen ben mobaris
baris kang prayitna ing sarangka wengi Dwarawati yuyuk lan murang tata nyata satyai
padangke. Was. Ya, awas. Wah. Ayo. Hey. What? Wow. Hey. Berani. Aku nun. Wah. Was. Ah. Waduh. Ya. Ya. Wah. Wong-wong apa? Cuma bilang suara ini. Ya. Wah. Aku lihat. Wah, ada ya. Aduh. Wah. Tuh. Aduh. Mati aku. Wah. Ah. Mundur terajange dhewe. Was. Oi. Ya. What? Ya. Was. Aduh ya. What? Duh. Ah. Duh. Duh. Was. Was. Show. Tuh. Ya. Chandra Sota Tanaman. Woi. Tuh. What? Ah. Mati kowe. Ya. Amuk sekolah. Ayo. Bolok waduk lu. Wah, ampuh. Ah. Ah. Aduh, mati aku. Ah.
biar kowe. Indriyaksa sara maruta pawonga bana margana samirana lan warayang tak kira watu lintang ingkang tiba jembul menungso iki opo abamu kaya glubuk suarane sapa iki Narendra Pringgon tani Prabowo Raden Harya Gatotkaca. Gatotkaca ya Tetuka Harimpat Mojo. Guru Handaya Sinayoga. Wah akeh menjenengi iki. Yaksa sapa jenengmu? Para marang lakuku, para meneh. Guru saka kayangan Sitra Gotowayih. Putrani Bupandya Batari Durga Haran Raden Kala Durgangsa. Iya. Mara piyaka sawadya bala tanggo liwat. Kowe ora iso kembali. Wani marang aku. Setahu dene apamu? Yaglak limpahmu pareng.
Winata sang Kabetaca Ipon Matakarka Suta Tekapira Kresna Hamut Suramrata Jayamrata Hayu Kedimana Taradiwa Wakal Cakmu Semarang Kapurmu Yen saya kawayan tang tak tunggu aja mlayu wah wah oi wah tuh anjir wanda aja mlayu Beliau mangun gonggang dua rimang lemotang pogang piye kira kaki Prabu wah ketilasan lu mungsu sopo mung sayang iso saking kailangan gandang manuri namipun para durgangsa kula percaya becak kamu Gusti malih mengatur wong sarang suwu Kangge Prabu wonten dawuh buta kae dudu swantaing buta lumrah ning buta lelembut buta gandharwa buta gendruwo inggih kae wis mujudke badan halus ing atase halus kok didolikan secara ki ora pas ora tek halus mungsuh ya kudu halus lajeng terus bicarani Purwa aja tok rosane aja tok ketoke otot nanging tumuli tulaken nganggo donga panulak gendruwo iso ora nuwun sewu kula dereng saged oh cara tau ngaji tak urung ya nggih terus pundi awit asmane Gusti kang akarya jagat awit asmanipun Gusti aja dibasa iki donga awit asmani Gusti kang akarya jagat ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya loka ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya loka ingkang ora sari lan ora ngantuk ingkang ora sari lan ora ngantuk kang duweni bumi lan langit kang duweni bumi lan langit kang lagung lan maha kawasa kang lagung lan maha kawasa ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu kang ora abot nyangga bumi sak isine kang ora abot nyangga bumi sak isine rahayu rahayu hawit karsane Gusti kang maha kuwasa rahayu rahayu wit kersane Gusti kang maha kuwasa wis wicakno nganti ora bisa lunga tak sembah dalamane yo mengestu sing ati-ati Jaya Merata capring mboten ndi kadang-kadang muga maju bareng perayaan wonten bangsa awit asmani Gusti kang hakarya jagat ngapa bocah iki ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang hakarya lupa ingin ora sareng ora ngantuk kang duweni bumi lan langit ingin maha agung lan maha kawasa ingin mangerteni apa sing ngarep anggurimu kang ora abot nyangga bumi saisine parahayu parahayu hal kersane Gusti kang maha kuwasa
Kadut kaca aku ora kuat nadahi kadut kaca bareng kuwi maca donga kaya digandhen sirahku semepet mripatku kadut kaca ora nyono kowe ngalor ngidul wis ngantung ayat kursi wis dudu musuhku trimo aku golek dalan liya lak limpamu ora awit asmani Gusti Kang Kakaya Jaga ayo timbang pisan kok njledek timbang aku ora kuat suwe pisan kok gogloh kowe dudu mungsuh wis aku trimo nyang Turki ya awit asman purwa nggih nyuwun pangapunten wong kesregepen bocah iki pan gedhe didongani nyuwun duka kula kaliyan remung ngertos priye laka rampuh saestu ngono inggih wis padha bali sampun langsung ayo gere ganti laku monggo hingga tak kamar tuwuran samya Bandayuda napa apa capo anggih kayangan jumuring saloka katingal sang hyang jagat pertinggal kang pinarak ing palmor mesemek lembang dini sinebaya hyang narada tuwin para putra Jawaka ingkang katingal sang hyang Indra pantantara baku tinggal papaning pandya bata di durga pamiyat parangganing Purataya Sri
gawe sesotya manik sorot sumira sirape manggil apatit yayah paranggono sumawur ujalan niroko menyang Sidang saring bawono lenggeng. Ulun sepadhaake Betari Durga ingkang sowan. Manggota Durga. Kula wonten dawuh pukulun. Sawise tata nggon kita ngedhek. Daya-daya ulun mundhut katerangan. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan marang Jumrik Salaka iki permoni. Meninggih pukulun marang menapa? Sowan kula ngrasa paduka pukulun. Kajawi raos kula sampun kangen sanget dhumateng paduka. Labes sama-sama taris kula mboten ngadeg. Ila ingkang wigatos malih. Inggih labet anggen kula tinangi sama anak kula pun Dewa Serani. Ingkang piyambakipun mokah nyuwun palakrama pukulun. Dewa Serani nyuwun palakrama. Mboten inggih. Banjur putri ngendi kang dikarepake yuga kita Dewa Serani Durga. Menika mboten wonten malih. Namo kajawi yoganipun Bathara Brahma ingkang namipun Dresana Pukulun. Handrah ingkang puspita kasdiring sami rama mrit. Sidang saring bawono lenggeng mengko dhisik Betari Durga wonten dawuh pukulun sadurunge kita maturake akeh luwih dhisik ulun paring semurut marang jeneng kita menawa wektu iki Dresana anak Brahma iku wis ora katon pupul ora matang gelem malang ora katon rondhan wis tuju perawan awet wis jinatur Rama marang panengah Pandhawa yaiku Si Arjuna Durga. Iya. Menika pun teng dalem 1000 pukulun. Iya kepriye? Perkawis menika asmanipun anak kula inggih sampun mangertos. So, kula piyambak boten kirang-kirang anggen kula nuturi dhumateng anak kula pun Dewa Serani. Namung nyatanipun putra kemawon boten saged ngguguraken pikajengipun anak kula kala wau. Kemawon piyambakipun sampun katon daya boten badhe momong wanodya. Kula boten Dresana Pukulun. Ingkang menika inggih labet saking putuking manah kula. Parimeksa kula sowan Paduka Pukulun ing wigatos kula namung ndhorongaken dhumateng Paduka Pukulun. Kula kesembatan ing sedya anak kula Dewa Serani kala wau Pukulun. Durga dawuh. Aku arep nyersak wae. Ewa yang ulun minangkani marang penyuwun kita. Sabab apa? Hawit iku wanita wis ana kang mengku. Kepriye lan
nganggo cara apa nggo ingsun bakal minangkani marang penyuwun kita Durga. Betul. Kepriye? Menawi Paduka menika lair batos anggenipun menurut penyuwun kula kinten boten badhe sinten kaos. Sabab menapa? Awak Paduka menika tetungguling dewa ing junggiring salaka mriki. Saha Paduka ing wenang asta pangawas tunggaling kayangan mriki pengulun. Ugi padhotipun menangaken ndamel abet jenengipun kayangan mriki. Inggih kanthi wenang Paduka ingkang semanten kala wau. Paduka kantun dawuh kaliyan Brahma supados misahaken yoganipun saking Janaka. Menapa Brahma badhe wani wangsulan pengulun? Ya aja dados mengkono Durga. Iku tegese tumindak kang ora bener. Mbok coba diripih meneh. Gelem karo liyane Dasana anakku mang. Ora sampun matur kok. Piyambakipun sampun kula ripih wasa wangsul, nyatanipun boga mboten purun pengulun. Kula piyambak menika inggih gumun, bocah nek duwe kekarapan kok kaya bapakne. Kudu saged tak nyet tanpa gelem disemayani bapak pisan batu bapak. Bapakne biyen ya ngono. Nek duwe karep disemayani segila wae terus nesu. Apa-apa dipecahi. Nek nek jenenge wis disagui terus glibet wae. Gak lunga-lunga kamburi geger. Kula sepisan malih mangsa bara Paduka pukulun. Watu 12 Jumateng kula pukulun. Kepriye Durga? Abot ulun bakal minangkani marang penyuwun niku Durga. Dados Paduka wis mboten saged minangkani penyuwun kula pukulun. Iya, pancen abot niku bakal munjudi Durga. Surung-surung diwangkara kingken remangoswa kang layang penilang manis watanan irandu kumokucen karanyo maratanduri anakku Dewa Serani wis dadi bejakmu ya nggih Dewa Serani. Luwih wae nganti gedhe kowe ora tau tinunggon marang bapakmu. Bapakmu mung doyan mangkane tanpa gelem gupak urute. Bapakmu bisa membledheki wetenge wong wedok. Tanpa gelem mikir mengko piye tembe mburine. Dewa Serani. Aja kaya orang aku anak ratu ning dirmu ndak terus celek malah ki sinang dhewe kowe ya Dewa Serani. Bapakmu wis temen-temen nemoke karo kowe ya nggih. Wiwit lahir nganti saiki wis dadi ratu ning kowe durung tau ngrusuhi karo bapakmu. Bener lagi iki kowe duwe penyuwun kok dianggep abot. Wis kenal nek pancen kowe anak sing ngerti karepe dening bapakmu kok Dewa Serani. Kok tenimbang kowe Dewa Wirang tak paten kira-kira Dewa Serani.